Oh alah, dadi guru anyaran koyo Cik Angele, Masya Allah. Lalek muridé nakal, sing dipaido gurune. Lalek muridé pinter, sing dielem wong tuane. Apa maneh aku ndek murid koyo samit karo Ohe. Tukaran tok ae. Makne yo ngono, jare sik cinta. Tapi kok pegatan. Aku iki bingung. Dadi guru iki aku iki pengabdian aja. Wis lah, aku pokok seneng. Lah aku iki sekolah mek formalitas tok. Sing penting ketemu arek-arek budal gonpi mulai gonpi. Uripku yo ngene iki, slow dan terlalu ambisiku mek siji, mencintai ayang mek my love my darling. Tapi yo iki siji penghalange yo Sarigel iki. Kate tak terobos ya si adikku dhewe. Adik ngono kelakuane jan gak mejaji. Aku iki wis regep sekolah, wis regep ngewangi wong tuaku, ya berjuang gawe yayang mek setulus hatiku. Tapi mbuh ndek Mas kaya Mas Amidi kok ora gelem ngalah nang adike. Cita-citaku sakjane dhuwur. Tapi aku SMA iki njemuk jurusan perhotelan. Engko kuliahe aku katene njupuk jurusan agama. Tapi cita-citaku sakjane dadi dokter lho yo. Tapi cuk salah, cuk nyalano aku arek kok ngene-ngene. Sakarepku ta yo opo-opo. Gak apa-apa jare Bu Ima aku ngene. Cita-citaku yes lek pacaranmu. Sik aku te cerita. Te jujur aku sakjane iki jan rewisi ambek Ohe ambek Samit iku. Bayangno yo saiki yo wis raine blur, uripe yo ngono-ngono ae. Sekolah ngopi lah yo opo lak ngono ah. Wis raine koyo cibuke sekolahan dan kok tak apakno iku lho. Iya, belajar itu harus dari hati. Harus tetap sopan santun dan tetap semangat. Sebagai kepala sekolah, saya sih yes aja. Karena kesejahteraan murid adalah prioritas. Sing penting siji, dana bos kudu lancar. Aku kok kangen karo bapak arek yo. Masuk pegatan wis suwe, namung ning ati iki lho, rasane sik krasa. Tapi lek gak perkara bapak arek iku lho, sampe ambek Ohe iku gak rantukaran. Duh, bingung aku iki aku kudu lapo. Astagfirullahaladzim. Oh alah, kok aku sing salah tok. Salah aku iki sing ganteng, terkesima, sik jos trobos, rabi maneh ra oleh. Asline wong ngomong aku jare sik seneng Nurul. Anjene. Tapi ini tak fokus nang arek-arek si ae. Samidi tak fokusi sekolah. Oh aja dikomakne ae. Semenjak aku dadi RT, aku mung iso nanggung bebane warga. Sing jare mariki urut karo maju kate pegatan. Tapi surate ora ono. Salah-salah aku dhewe sing kate pegatan. Tapi yang ngono aku durung rapi. Walah, goblok. Ya wis ngono ku lah kehidupane wong-wong luar biasa kan. Mben aku karo arek-arek menghibur jenengan semua dengan konten yang bermanfaat dan juga sangat menarik. Jadi santai kita akan upload secara rutin setiap minggu di Dunia Parikisme.